Kowe Tiwik apa Mega? Ya wis ya nek aku wis apa lah. Iki jane tanpa kamu ora bisa. Ora bisa. Ya padha nek. Alhamdulillah ya dene bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene wi ya sakurunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun ana ngersaning para warga ning lalatan dusun Kali Salak Desa Lemah Ireng Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang iya Mas alhamdulillah dene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene sak rombongan ya iki mau komplit wayangan ket mau awan ya sing mayang penjane Ki Raka Mas Ki Sulis Bronjong iya saking lalatan Wonosari Gunung Kidul iya tanggaku kono iya sak awan aku turu mau sing turu aku iya nek aku melu wah saiki bengi iki aku ngantuk rasane Mas kanca-kanca sinden ya do garek sak buat kabeh ya ora apa-apa sing garek sak buat apane wis apa-apane ha iya ta mulane kuwi iki acarane apa Mas acarane iki sedekah dusun ngono sedekah dusun ki ya cara ngene dhewe merti dusun utawa rasulan tuwa bersih dusun ngono kae nek ning Gunung Kidul ya padha wae jane artine ya sedekah bumi utawa rasulan kuwi kuwi naluri jaman simbah nenek moyang leluhur dhewe dhisik wis nglakoni kuwi lha ya mulane to iya saiki awake dhewe minangka generasi penerus sing pancen kudu tansah nresnani karo adiluhunge budi budaya Jawa ning Nuswantara iki kudu tansah dilestarekke. Lha ya kudu ngono kaya ya kudu ngono. Mulane ya awake dhewe atur panuwun ana ngersane para warga ing dusun Kali Salak. Kene matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula sak rombongan namung derek mangayu bagya. Sartanipun derek njurung pamuji mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken utawi anglampahi nggih menika tata cara adat inggih menika sedekah dusun tawi merti dusun tawi bersih dusun utawa rasulan mugi-mugi sak pengeripun manggih rahayu wilujeng manggih bagya mulya tebih saking rubeda cinaketna ing kawidadan lan kayiwanan amin ya sing disuwun ngono digampang kanggone golek sandang lan pangan Mas ya ana ing kene iki ya area pegunungan iki mesti akeh sumber daya alam sing dihasilke ayo mulane ya ning kene iki akeh beberapa mata pencahariane para warga iki kanggo nguripi nyambung sejarah nyambung gesang sak teruse iki ana sing pancen iso dijagake tenan lha iya ngono to Mas iya mulane kuwi awake dhewe nderek njurung pamuji ya muga-muga Sri Semana Bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene mundhae ning kalurahan lan kecamatan. Oh iya, aku ya atur panuwun karo panjenengane Pak Kepala Dusun utawa Pak Dukuh. Mau wis diparengke transit ana daleme. Iya. Kabeh mau kanca-kanca bablasan saka Kulon Progo mau langsung do gloso turu kabeh. Ha iya. Mulane kuwi to iya
Ya pancen yo nek pandangan iki yo resikone ngono kuwi. Ya karang wis suwe ora sok mladek to Mas. Iya. Dadi pisan mladek iki kaget mripate iki kaya kaya ireng-ireng kaya panda kae. Ha iya. Kowe barang ora nek aku cair resikan. Oh iya. Nek aku dasare kulino melek wengi ambuk melek wengi pirang-pirang bengi ya ora rubah matane. Ayo matane. Ora kasar-kasar wegah aku iya. Atur nuwun dumateng tamung para lenggah sepisan panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Semarang. Heeh. Mau wis apa kenten nawala karo sampean? Iya, panjenenganipun Bapak Haji Ngesti Nugroho SHMH. Wah, jan ya luar biasa. Iya, iki amplope kandel. Nggo mulih nggo nyate. Iya. Tak jajake wae. Iya, manut wis ngendi wae. Iya. Liyane men nyari dhewe-dhewe oh iya. Marak ya wis ana dibagahi 250 nggo wiyaka oh iya. Mulane ya aja do meri iya, sinden barang iya. Sinden barang ya wis dibagahi ngono lho maksude ah iya. Matur nuwun kanggo Bapak Camat Mbawen uga sembah nuwun uga kanggo Bapak Kepala Desa Lemah Ireng Bapak DPRD menjaripun Bapak Agus Pujianto, Bapak DPRD ugi panjenenganipun Bapak Jainuri, Ibu-ibu PKK Desa kalian Bapak Kapolsek kalian Bapak Dan Ramil. Ya matur nuwun wis diaturke apa kang dadi ujube bengi iki Mas. Ya, oh ya. Nggih wis jane wis lenggah ning kene. Heeh, diaturi jumeneng ya. Disepoti karo teman-teman Wiyaga Sukonedo. Ansor laras iya. Ha iki gandeng wis garek sak wot kabeh ya dadi Sukonedo. Iya, heeh. Mangga kanca-kanca disepoti. Yo. Di tes manane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duen kembang kenongo warga Mbawen, pripun kabare sedaya? Lah ngeten iki lho apresiasine jan luar biasa, kula tuh seneng banget. Mas Dalang pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Bagas waras ora ana alangan suci yo. Alhamdulillah, ya kabeh ki sing dijaluk ki ya sehat. Lah nggih, sehat kunci utama. Heeh, amarga rejeki sing paling dhuwur iku kesehatan. Lah nggih. Duit ki iso digoleki keri. Ibarat saiki aku ora dibayar ki ra apa-apa. Ning sesuk kudu dibayar, nek saiki ora apa-apa. Nek saiki ra apa-apa, tapi sesuk kudu bayar. Aku tita nek wong sing nanggap aku mau ning ndi. Nggih, saya akan menyapa warga masyarakat Kali Ireng. Ya. Lemah Ireng. Salah. Kali Salak Lemah Ireng. Oh, Kali Salak Lemah Ireng. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kali Salak Lemah Ireng niki pinaringan kabagaswarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Duwe-duwe to akeh meneh ben nanggap meneh. Ngono kuwi. Lah nggih sekarang Ki napa? Donature ya wis siap membantu segalanya kok ya. Alah engko nek ora munggah donature membantu ya ming telek. Lah mau wis sesore mau ke wis kok. Lah aku urung, Pak. Lah aku urung kok liyane wis dikeki aku urung dikeki. Niki dalam rangka napa? Dalam rangka bersih dusun utawa sedekah dusun utawa aku kerja bakti. Oh, cara niki merti dusun ngono lho, Mbak. Merti dusun. Sedekah bumi ngono kae lho, rasulan. Nggih, mugi-mugi nyelameti sinten? Nyelameti. Kula kinten niki wawi napa acara sunat masal niku? Sunat masal.
Lah wau tirose kula tangkleti bapak-bapake, "Pak, niki acare napa?" "Anu, Mbak, sunat masal." Lah sing disunati sapa neh ngono lho. Kayake iki ya wis tuwa-tuwa ning kene iki. Wah nggih mula. Nggih, ngaturaken pokoke donga kula mesti sing apik-apik sing dijaluk nggih, Bapak, Ibu. Laras ta? Nggih. Niki pripun, Pak Mas D? Pak aja. Mas, Ampun Mas. Pak kula ki karang isih apa bocah kaya ora urung anu. Mas D kula ajenge tanglet. Heeh. Gimana? Pak Karyono niku napa bapak jenengan? Karyanto. Oh, Karyanto. Heeh. Nggih. Wah nggih. Lah wau kok WA kula to? Lah pripun? Tiba-tiba WA kula sonten-sonten, "Mbak, jenengan pinten?" Ngono iki. Kuwi maksudnya bertanya tarif ngono lho. Piye maksudnya Pak Karyanto niku? Nek ngejawab sampean pinten ngono. Oh, lah tak kira kok, "Mbak, jenengan pinten?" Lah kula nyauri ya, "Murah mawon, Pak," ngoten niku. Ya ora kok njur mengarahe ning kono. Ora. Mboten kaya lah. Jan pokoke dongane rezekine lancar-lancar nggih Bapak Ibu. Nggih, amin. Nggih. Niki wau wonten Wonten ada. Pamundutan. Nah niki wau sing saking sobat ngebiar niki wau. napa niku Pak? Dawuhipun Mas. sepatus Pak. Sepatus dengan nembangke tembang ingkang paling diremeni kalian almarhum Kisena. Oh, paling Nggih. diremeni. Nggih. Nek sak ngertos kula sing paling diremeni almarhum Kisena Nugroho niku jenang gula. Oh nggih. Senang kula nggih tadi. Niki tipis-tipis riyen mawon nggih, Pak. Nggih. Engko bar kuwi lagi cepet-cepet. Nganggo bawa. Anggo bawa. Nggih, men komplitan bawa. Wani piro kowe akon-akon aku? Wani piro kowe Lah ya iki akon-akon men aku? pantese trepe ngono lho. Oh. Iya. Anu ya, Mas D iki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbak. Maksudnya meseme iki kaya ngangeni ngono iki lho. Ya digawa fotone apa kepiye? Sopo sing cemburu? Enek pacare. Sopo kene pacare tak tekake? Wah, aja ditekak. Oh, Kimpul jreng. Pul Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang. Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang diarah. Wedok renek sing gelem. Endi sing selo jare? Lah ke mbahku selo. Jenang gula, Mbak. Monggo pun bawani. Niki Pak Kepolone mboten anu Kepala dipun aturi minggah. sinten? Lah nggih napa kepala-pala napa? Kepala. Kok kepala? Kepala desa napa? Wang. Ya digandeng digandeng ngono. Oh, tak rampungke bawane gek munggah nggih, Pak. Men Tapi ya minimal ya nyepaki nggih. nggih, minimal maksimal. Minimal nggih nyepaki niku Mas jenengane koyoke koyo raruh ruwo. Heeh.
luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena dinumbas nggih, Pak Lurah. Dipun aturi minggah ten panggung niki kalih kula purun mboten? Monggo Pak Lurah. Ki lho dukungan wargane luar biasa lho. Ayo dikandelne ya. Dikandelke sabare soalnya ngadepi kula ki kudu sabar tenan dadi wong lanang iki. Ayo Pak. Sing pundi ta Pak Lurah niki? Oh ngajenge sing streaming. Ayo. Sing endi to? Sing baju putih. Kidule. Ya Allah kok isih bagus tenan. Iya duh. Lurah saiki kok kaya enom-enom nggih Mas De ya. Masuk kula ki ya nyalon lurah. Napa? Balenono. Kok nyalon lurah? Nyalon lurah. Lurah pundi? Lurah tangga. Oh iya, mugi-mugi ya kasil kan iso wae ya dalang dadi lurah. Awang nggih. Dadi sok nek wayangan rasa bayaran. Woe ya berat. Nggih monggo Pak Lurah disepoti kanca-kanca. Ya. Kaya ora gelem ngadeg. Nyapa, Pak? Napa lho, Pak? Kula niku mboten geleman kok. Maksudnya mboten geleman to kula. Lah pripun kok mboten geleman? Heh? Lah nggih maksudnya kan memberikan sebuah kata untuk masyarakat, mungkin memberikan support ataupun apapun ngoten niku. Seserepan kalian para. Napa? Oh mau wes. Lah aku rong oleh. Jenengan dereng dugi kok ya. Oh nggih mboten napa-napa nek mboten kersa mboten napa-napa. Maksudnya kan kula nggih pengen cedhek ngoten niku lho maksudnya. Lambe mulang. Ya saiki jenang kula nggih. Nggih. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki to Kang Mas nalikane nandang
sik. Ngaran nganggo mandek. Nganggo mandek to, pol. Ngerti ra Mas D? Apa? Kimpul iki WA aku to mau. Kayak ya sampean bales. Jerene nek WA ngene iki. Chef Kimpul jreng. Oh wis sapa-sapa diarah kok kuwi. Lah iya. Jebule gur koleksi kontak WA. Berarti jenengan pun ngertos to Mas Kimpul kaya apa? Lah. Tangga kowe diarah tua monggo. Tua. Rondo mesti. Rondo. Senengane. Tiba-tiba WA Chef Kimpul jreng. Kimpul sapa ya? Penjaipong kondange Mas Yusuf. Iya deh. Terus tiba-tiba WA-ne nih, kamu lagi di mana Mbak? Alah, aku ki wis kapok karo lanangan kok sampean nih Mas. Engko ming kamu di mana? Terus wis pacaran terus ditinggal lunga. Nyapono ya Mas. Aja ngono kuwi lho Mas, tobat. Tobat. Nggih, lanjut Mas Hayu, ora udat-udat wae. Ning saiki bareng muti kowe konco lali marang aku. Asik, ayo Pon. Terus ngajak paku senengane pul. Senengane marame Kimpul sing ngono kuwi. Mas D, kasusnya Kimpul iki apa wae Mas D? Wah, werna-werna. Penggelapan. Penggelapan apa? Penggelapan bojone Wiyaga. Wes langsung. Pencemaran nama. Mama. Kalih mama. Pencemaran nama. Oh, pencemaran nama. Pencemaran nama napa Mas D? Ya wis werna-werna apa ya wah. Anu penggelapan wedhus. Kuwi ya termasuk. Oh. Terus nggih Mas D. Seneng cah cilik kuwi termasuk. Seneng cah cilik? Heeh. Ya Allah Pol, tapi ya maksudnya ki ya mbok delok umur. Aku tahu cerita karo aku ki pengen dadi guru TK. Aku roh niatmu apa lah. Ya. Iya. Niku wau pamundutan saking Pak Lisdianto. Nggih. Sampun saking Pak Lisdianto. Nggih, Pak Lisdianto itu ngebiar. Fotografer terkenal. Oh, nggih. Nyuwun tembange Pak Seno almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Niki jenengan waos mawon. Maca tak cedhaki ndredeg ora? Ora, kula santai. Pokoke cedhaki sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo Waria kok ya katut. Kalau Waria karo katut jenengan. Jurab kan ya wae ya Waria kan nek sing Waria ki arep asline lenang, ning nek sing ketok ning ngarep motoku ki wedok ya tak anggap wedok. Padha wae kaya Kimpul. Nggih, monggo diwaos riyen mawon. Heeh, Mas Dang kula penggemar jenengan kula selalu nonton terus nyuwun gending ninggal katresnan ingkang nyekar Mbak Niken saking kula Mas Parjo toko baju saking Sragen nggih. Lajeng saking Pak Gopur Arena Sugeng Merti Dusun mugi warga ing Kali Salak pinaringan rahayu. Amin. Nyuwun caping gunung versi Madura ingkang nyekar Mbak Anting nggih. Sawer 150 kagem Mbak Anting. Nggih, oke niki tak
Ning jujul 50. Heh? Jujul 50 ya. Alah dalang kondang kok njaluk jujul. Wah, iki tulisane 150 ya. Gek-gek kok dhuwit pipise Wiyaga ditotal. Ora. Jujul 50. Jujul 50. Nah, ya jujul 50. Laris. Kalau jadi keplok-keplok. Kok sek 50-e? Heeh. Muga-muga lali. Oh ya ora iso nek lali. Nggih mengke kula susui. Terus Kula susui nggih. nyuwun nomor rekening Mbak Anteng. Wo, sampun kula cash, Pak. Nggih. Lho. Kula cash, Pak, mboten. Oh nggih, siap. Mungkin ndak tuman. Sugeng dalu Mas Da, kula Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang Kadung Tresno kagem salam kagem pamirsa budaya ringgit transfer 200 nggih. Dari sedulur Darang Yusuf saking Pak Pujiyanto Purwodadi nyuwun gending ninggal katresnan nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun Assalamualaikum Ki Darang Yusuf Mansur. Waalaikumsalam. Nyuwun gending bawa kutut manggung lanjut pangkur apa ki? Lajeng kijing miring nggih nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih iki coba Mbak diwaca ki apa ki aku iki diajari nulis ra diajari maca Nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih. sing dhuwur sing Wah. dhuwur Assalamualaikum. Lanti tuh panitia Bapak Jaimin. sing dhuwur wah Assalamualaikum. Lah ya piye to sing tak waca sing endi? iki lho ya kuwi sak teruse kabeh pokoke Assalamualaikum Ki Dalang Yusuf Ansor. Nyuwun Waalaikumsalam. gending bawa kutut manggung lanjut pangkur pacaran. oh ya kuwi apa-apa kuwi Parlaran. palaran So, mosok Pak Jaimin ngajak aku pacaran lah ya ora mungkin. Soho kijing miring. Nyuwun ingkang nyekar Banting Lambang sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami. Panitia Sedekah Bumi Dusun Kalisalak Bapak Jaimin. Sampun kula parengke Pak Dalang 750.000. Ki. ora ana tulisane ya Alah we pura-pura wuta to. ndi Iki lho. Monggo Pak Jaimin pripun iki disidang? Ulah kuwi tulisane do kecer kok. Ya. Iki sing ajeng sing niki sik apa sing caping gunung kesek? Cak oh cap. Hah? Oh ya, caping gunung. Caping Gunung riyen nggih, sing gayang-gayang mawon riyen nggih. Caping gunung pelok. Slendro. Oh ya. Madura. Heeh, Maduran ya. Enggak. Cek son. Anu, Bapak tehe dereng ngenten nggih. Kula nganu ngulak ngorong. Ngorong. Mae dermolen, Mak. Ngabas nang sayang ndasmu ngopo ngomong-ngomong aku iki duduk yangmu Sapa sing dian? semplok Oh semplak. Kayak ngati-hati rumong kae. Kayak saiki seneng bonang. kayak iki kanca sak kelasku lho Mas De Oh ngono ta? ya senengane wong wedok kabeh diceraki Heeh. ngono kuwi ceran Nang ora tau kecandak. ra tau kecandak wong pilihane ya sing gede-gede kok Sakmene ngono kae. sakmene mon mamajang kon keruk janur kuning rati
nikmati tenan iki, enak. Iki ana WhatsApp saka Napa? Mas Sumarti Ndringo Sugeng Daru Masda titip salam kagem Mas Bak lan sedaya mawon mugi tansah rahayu nggih. Pun kula sampeke Mas Sibak. Nggo dilanjut Mbak Anting. Panas hujan lengaling sayang tapi gunung make bineka laben lake ngopo lake lake iya apa Lenang. enak Enak. lakek niku enak lakek niku napa to Bu sapi lakek niku jere enak jere Pak Eman piye to lakek sing bener Mak Eman apa elek apa enak enak wah berarti suguhane ki mang lakek-lakek nggih gitu kan enak-enak toh Mas De Enak-enak wo ya wis neng transit ya wis enak kabeh sembarang enak sedaya. Jan nek diparingi suguhan mesti lakek-lakek. Pokoknya aku seneng banget nek disuguhi sing lakek-lakek. Nggih. Ino menason barase Niki langsung jahi pangmon nggih Mas Kimpul. Oh ya langsung. Ora ming nyawangi kula terus. Sajake jenengan remen karo jaipongane. Kula nek jaipongane remen soalnya lakek tenan. Oh iya. Tapi nek Mas Kimpul niku lho, nek nyawang kula mboten merem blas. Ora jan melek, ora kedep. Ora kedep. Nyapa to, Mas? Napa? Gayamu mboten mau WA kamu lagi di mana, Wek? Sok jual mahal men. Yo. Tapi diwalik. Ki jaman berjalan boleh kengan putra laki bilik rumah tulisane
D. Kula Kang Selupan. Kang Selupan ngomong-ngomong. Mas D. Nek pengen aku mari. Aku pengen sing abang-abang. Apa? Cet, pilok. Udu cet. Sinden abang iki sinden. Sing abang-abang. Apa we? Bentuke kaya kertas. Ya kertas warna abang. Gambare Pak Soekarno. Oh, kertas warna abang ditempleki gambare Pak Soekarno. Mas D. Cepak ana to? Ya iki lho ki nang kene. Endi? Endi? Iki Paudu. Heeh. Iki udu gambare Pak Karno. Udu berarti apa? Ya udu berarti ya udu sing tak karepke. Nek sing gambare Pak Karno sing endi? Ora ono kok iki nek gambar wong wedok nari iki lho. Ya wis gambare wong wedok nari. Ya molak-malik. Aku ki simbah-simbah gampang lali soalé. Oh nggih pun Mbah, niki kek Nggih. kek beto, Nggih. kek Bali mesakne ragane Mbak Ante. Nggih. Morat-marit lah ya dora. Nggih, pundi nggih, matur nuwun. Endi kok digeret-geret iki piye? Ayo dibalik, ayo dikene aku. Iki dalang opo kelmen? Ajak salaman kuwi. Oh, salaman sih, Ge. Mah. Ayo. Mah. Mari. Ya Allah. Biasane mari iki njur lho iki duite sapa? Digoleki sing duwe. Gudone sapa? Iki dikekne mbae mau to. Duitku. Ya kuwi urusanmu ro mbae iki aku. Wis tak sempelne kene ra iso njupuk kowe. Ya njipuke ya engko ning Ya nyanyi meneh ya mbae pun wangsul. Ayo. Sampun mantun. Iki nek ora tak sak bahaya iki bagi aku dhewe kok. Kalau setan. Ayo Mas Kimpol ora nyawang ibu-ibu ae. Wis senengane neka werna. Ibu-ibu kebaya merah niku lho disawangi terus Waduh. Apa omong-omongan karo sing demong kae, milih sing ndi, milih sing endi. Syukur bisa ngeban gunung desa dadi raja wilen mon ajensi mon sarento dadi lopo. Cepet geser rambut. Terus semangat.
Dian. Yo, syukur bisa ngebas gunung desa tapi rasa hilang mona janji bosanen to jadi lopo. Sampun Mas De. Terima kasih, Mbak. Nggih. Pun Kula dipina- lenggah napa mboten? Hah? Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejerin jenengan apa dhewe? Aduh. Ya manut. Aku jejeri. Ya wis sak jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedhak sampeyane. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni Mega plirak-plirik wae kan, Mang. Tapi ayu banget ya, Mas. Pilihanmu jan jos. Wah ya Pinter. Ya karang kuwi lek ku ngrere angel lho kuwi ngentoke kuwi. Piye nek PDKT mesti kamu mau jadi pacarku enggak? Ora, aku nek Napa medal- malah gandrung? Ora. Lah piye? Kamu suka makan kacang ya ngono kae. Piye terusan? Bapakmu suka makan biawak ya ngono kae. Lah kok bapakmu suka makan biawak lho ya dikeprok to gundulmu. Lah kan aku ki canggung to nek cerak wong wedok ki dadi arep piye leh ku miwiti omongan ki dadi bingung. Nggih, tapi niku nek wong lanang sing apa ya jenenge nek karo cah wedok ki ra terlalu apa terbuka atau dingin iki malah idaman. Wo, Nggih. Wong lanang sing dingin, cuek, cool ngono kuwi. Nek koyo kimpul yo rasa. nek kae terbuka dalam segala hal apapun kok ya. Oh, terbuka dalam segala. Heeh. Nggih, sampun matur nuwun Mas De. Injil, nenggatien niki kula tak baca-baca ini Nggih, pemerintahan- siap. Arep lenggah muter-muter kaya kipas angin. Iya. Ana pamundutan apa nih mah iki mau sing kadung tresna mau, heeh. Terus sing kon minangkani Mbak Niken mau, ninggal katresnan iki senengane dekne. Oh ngono. Iya. Sing kadung katresnan sik wae aku tak nembang. Oh iya, iki si cewek sepotono ta. Iki men ora ngantuk kowe. Aku ngantuk emang. Iya. Men ora ngantuk kowe. Monggo monggo DPK minangkani pamundutan. Nggih, saderengipun Ayo. ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Da, ugi kagem sedaya pamirsa khususipun Mas Daga Lovers juga. Allah ya karek sak wat tenan mripatmu wi. Nah ya mula niku lak dereng bubuk ta, Pak. Aku kek turu ya. Nah, turu nanti. Ayo nanti kan kena, yang penting iso nggo nggone iki kepenak nyaman. Nggih. Jaduh. Ana pamundutan. Napa, Mas? Kadung tresna iki sing kon minangkani kowe. Nggih. Kowe Tiwi apa Mega? Lha wis ya nek aku wis apa lah. Aku wis sak nyandakku njeluk wong ki ora tau bener nek aku. Lah piye? Ya wis apa lah. Ya cop. Di bawani men ya men termasuk ning nggo napa ngono. Rina wangi Manam sumulo amadangi. dadi hati Menang tenan gimbal ben dilongkas jeblok. apa nih sik jeblok, Mas? Kok jahe pongko kelus. Iya. Tanpa tanpa nindra Wis suaramu saya ngantuk, saya halus. klerak niki Mas, klerak.
klerak. Wong aluse ngono klerek-klerek kepiye? Ora. Piye to kowe ora ngupil ora ikhlas berarti. Ora kira kuwi gatel ora kok ngupil. Aku ki jane tanpa kamu ora bisa. Ora bisa aku. Ya padha nek kuwi weh. Memang kowe cewek apaan? Ya ora iso. Iya. Payung yon marang Selera tansah ku mawanging netra Jero ati kadung tresno tan liya among seliramu sabar napa sabar santai wae nyanyi santai wae sing dieling-eling ming kasur cah iki kok nah karang yo ngantuk ora apa-apa satemah loro as moro dilanggamke ya wi gah wi kok wi sapa ya kowe jenengmu sapa Mega Mas ya dilanggamke ya mak Mek ya gak sing ngono wae lamet wes katon tejane yen rengketan jarang aduh niragene sinawang ambosane yen besengut wimbo pato
Sapa? Nggih, sami-sami. Sapa kowe iki? Mega. Matur nuwun Mega. Nggih, sami-sami Cuk. Ya, matur nuwun minangkani. Ya ngapura Mas sekarang ya. Dadi ngantuk ki aku rada lali-lali ora apa-apa. Liyane ya do ngantuk ora mung kowe. Iki ora bladhekan ki yoga-yoga do turu. Lho sing bonang kuwi anggere wis anu ae. Kluthuk-kluthuk lembret. Ya ora apa-apa karang wong ki anune dhewe-dhewe. Ha iya. Taun dhisik dasare ya bladhekan. Ndelalah gamelane iki kleru bonang barung dicampur karo bonang penerus. Arep buka carita wae. Kluthik-kluthik. Kluthik-kluthik kecampuran bonang penerus. Ha iya melane kowe. Ya ora apa-apa sing jeneng kecelakaan iringan ngono kuwi. Sing penting ora do pring-pringan. Ya. Nek malah sengaja ngapa ngrusaki ramana ora apa-apa. Ya. Mulare. Ana pamundutan apa neh, Mas? Iki sing mlebu ning nggonku saking kula Bapak Budi TB Maju Jaya. Derekan pringapus kagem sedaya kadang masyarakat Kali Salak mugi-mugi selalu kompak. Amin. Tembangipun nyuwun kalulut nggih matur sembah nuwun 100.000 transfere. Wis transfer ya iki ana nampa neh. Dibuka ya sawerane 100.000. Panitia nyuwun tembang sesideman kalian kembang rawe. Kagem Bapak Kadus saking panitia Pak Kasno. Oh ya. Sesideman ya men dipinangkani karo Mbak Anting ya. Mangga Mbak Anting jumeneng ana pamundutan iki sing kudu sendikani ya Dikancani lho. siapa milih Tak milih. Sing gemoy. siapa Sing tak demek munggah ya. demek apane sih Anune. apane Ya awake to Oh, yo iya. apa marahe penasaran ora ngono. Ha iki Moy. Heeh, angger iki sing adeg lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek, ning iso marahe melek. Apa nih sing mare melek? Ayo apa to? Ayo Mbak. Ayo Mbak Kita Niken. berdiri, kita berjoget bersama. Seperti itu. Wis kuat melek. Pagi enu malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Da. Gimana pripun? Ya begini. Ora ki. Sinden 150 cm. Hah? Lagi Maksudnya dhuwurku 150. Sampeyan piro? 145. Ya mungkin. Ya sak Ya. iki 150 cm padha. Ya sok 150 ya sok 2 meter. Kok iso? Ya kan modot. Oh, mode. TV Kromo wae lho. TV Kromo. Nggih. Iki sesideman nggih, Mbak. Manut Niken. nggih. Yuk, Langsung napa ngagem bawa? Bawane, Oh, iya. bawane apa to? sing biasane apa-apa. Bawane. Ora ngono gawane. Iki karyane Mbah Haji Sukron Suwanto di bawani sing komplit. Iya. Wiwitane handerek sang bekik Iya. pria bagus
sewu kir swara kurang permono ning wasesa angung romarang ndara bendera mentok tangi sapa mbak mentok oh jenenge mentok mentok ya cebrot mentok sapa mas jenenge sampean asline mentok yo yo kok ora kalap kabeh ndel kaya macan nangop ndile pokoke leno sithik wirang wis heeh dia sules dia pijer ngincang ngake alis kowe mau Pak Ulis awan-awan bar luhur tak gugar mayang iki tak nggon wetenge kan ana bulu-bulune kae lho. Apa? Simbar Jojo kae lho tak. Nggon weteng. Nggon weteng kruk ngono. Ngono. Tok bubut. Heeh, sir ora tak jabut ulu cumbune. Ya kene aku. Mbok nggo ngapa? Ya ora, ming jajal impresine ketika dibubut. Dicom gawe teh. Ayo. Entekke, Mbah. Terus tresno sesideman Pokoke iki angger lasem saya lirih berarti yogane turu kabeh. lah ya saking larise ngene iki ta. Ya ora le ngono saking ora njaga waktu tidur, wayahe turu malah duting drajik mubeng desa iki mau. Wayahe turu malah mubeng desa. Wayah kerja kondisi lemah. Wong lanang kok lemah, kalah karo sing wedok. Wong obat kuat diciptakan untuk wong lanang kok. Heeh. Wong wedok ya apa nek obat kuat. Wis rasa wong wedok iki. Luweh becik patenono timbang pepisahan. Kinyegan selesyon beriwangi samudana marang kula warga karwalan putra.
ngantuk tapi saya kompak ya Mbak ya. Nggih. Kompake ning ki kompake mergo gendinge halus kae. Oh, gendinge halus. Saya lirih do keturun kabeh. Saya ramuni. Saya ramuni. Muni lah. Ayo semangat Mas Kendang nek mesa-mesa lah. Nek kowe mono ki dasare wonge Kuwi dasare rene ngopo ya. Oh, dasare meng cen ngoten niku, bentuk mukanya guyu terus. Oh ya ngono. Susah ya guyu, Oh sedih. susah guyu sedih ya guyu. Nek ra duwe duit guyu ra? Guyu kok. Tetep guyu, kudu bersyukur Mas, duwe ra duwe. Yo. Urip ana kota gedhe gawe tukane saisine apa senadyan sesidep Mas Ipul. mesti kasempatan yo yo Oseo. liwat kincang sang landang rasane hatiku senadyan wasring serius waku aku isih mampu ngladeni sayangmu mongko kowe katukohan rimpu jiwa ragaku berkurang kahormatan mongko denyobat yo pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukane isine kowe apa wae senadyan sasidep mesti kasempatan matur suwun Matur suwun Mbak Niken, matur nuwun Mas De. Makasih juga. Aku isih ngadeg ra? Saya tak perlukan ra? Jare tekanku goro-goro. Lah iya. Heeh. Tak neruske lakon sih. Alah mesa-mesa. Iki nak wau wonten pamundutan ninggal katresnan nggih. Nggih nikah katresnan. Kok nek goro-goro genti iki wis yane ya dibagi wektune to ya. Oh nggih, berarti niki sampun apa dereng? Apane? Iki ne nyanyine. Ya walah wis rampung yo an. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun sederek sedaya. Tak neruske lakon dilit. Nggih, mboten apa-apa. Sedilit kok ora neruske lakon gur dilit. Kok langsung goro-goro langsung tancep kayon. Mesake iki ku yogane do saya nyelot lirih. Ya ayo saneni karang yo ayo karang kanan. Ya ora apa-apa Mas ya. Ayo neruske lakon. Yo kirim Fatihah sik kaya biasane. Iya, khususan Ilarohi, Kanjeng Sunan Kalijaga wa Ilarohi, Ki Sena Nugroho wa Ilarohi, Ki Sutana Hati Sugita wa Ilarohi para pundhen dalang sakno swantor Al-Fatihah. Ayo neruske lakon. Ayo Mas tak dirake. Pokok sing tupa kanggo melon. Ngeneng kanthi asangan
sagung cacahan nanging sang rangi kipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyatu sekebiar katari kowe ngono to wau panenggi matung ing alun-alun garing Amarta Sang Raden Werkudara ngawe sangya para putra-putra Sang Raden Gatotkaca Raden Antaraja menapa Raden Antasena rikala semanten samoden awe sumuyut pangresaning Sang Raden Werkudara